ingkang wajib diibadahi kejawi namung Allah mitadosi bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nabi lan utusanipun Allah kedah anggadai sifat anggadai keimanan kapercayan dumateng wontenipun perkawis ingkang gaib awit kapitadosan dumateng perkawis ingkang gaib menika pinangka satunggalipun ciri tondo wontenipun keimanan keislaman wonten saklebetipun ati kula panjenengan sedaya. Allah taala dawuh mapan wonten surat Al-Baqarah Alif Lam Mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim dzalikal kitab Al-Qur'an iku pinangka kitab la raiba fihi kang boten wonten gojag-gajegipun boten wonten mamang-mamangipun sedaya sarwa cetha sedaya sarwa gamblang menika Al-Qur'an. Hudan lil muttaqin Al-Qur'an niku pinangka pituduh kanggone wong-wong kang iman. Tiang-tiang ingkang iman piyambakipun tansah madosi pitedah kanthi maos Al-Qur'an lan sinau suraosipun maknanipun kitab Al-Qur'an. Mila simbah-simbah duk nalika semanten asring utawi asring maringi pepeling tombo ati iku ana 5 wernane antawisipun maca Quran angen-angen sak maknane. Kathah umat Islam maos Al-Qur'an ananging piyambakipun boten mangertosi suraosipun boten sinau tafsiripun boten gelem sinau maknanipun Al-Qur'an kalawa. Al-Qur'an pinangka pituduh pitedah agem tiang-tiang ingkang takwa hudan lil muttaqin. Sinten menika tiang-tiang ingkang takwa dipun sebat dening Allah antawis sifatipun alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong-wong kang takwa iku wong-wong kang iman marang perkara-perkara gaib. Lan perkara gaib niki mboten saged dipun mangertosi dening sinten kemawon kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Umar Ibnul Khattab nate ngendika bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nalika aku lan sahabat liyane nembe padha lungguh tenguk-tenguk ana ngarsane Kanjeng Nabi itu mataan tola'at teka alaina marang awake dhewe rajulun menika satunggalipun piantun kakung syadidu bayadis thiyab ingkang rasukanipun menika sarwa pethak berpakaian serba putih syadidu sawadi sya'r rikmanipun menika ireng geteng la yura alaihi atharus safar mboten wonten tilase wong lelungan. Manungsa ingkang boten gadahi ciri-ciri wong lelungan adoh. Tiang ingkang lelungan adoh niku cirine napa kemawon? Wong sing lunga adoh niku biasane pripun menungsane niku? Pripun, Pak? Ngantuk gitu. Napa malih? Rambutnya napa? Kutul, kumel gitu. Terus rasukanipun ugi mboten genah nggih, mboten rapi, mboten necis. Raine nglengo gitu. Terus raine nglengo. Raine metu lengane gitu. Ananging tiyang kala wau para sahabat mboten wonten ingkang tepang. Ning kok dheweke ora duwe tanda-tanda wong lelungan adoh. Nek wong kene kok ora ana sing kenal, nek wong adoh kok ora ana tilase wong lelungan adoh. Ngoten niku. Fa jalasa ilan nabi wong lanang niku wau banjur lenggah wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi wa asnada rukbataihi ila rukbataihi lan nempelake dengkule wonten jengkunipun Kanjeng Nabi. Jadi lutut ditempelkan ke lutut. Saking cerake anggonipun lenggah. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi
lan wong lanang iku nyelehake delamaane tangan ana sak dhuwure pupune Kanjeng Nabi. Wa qala banjur matur, ya Muhammadu, cekakipun hadis nggih kula waosaken sing cekak mawon, akhbirni 'anis saati. Muhammad, kandakno marang aku kapan tekane dina kiamat. Jadi perkawis badhe dumuginipun dinten kiamat niku rak perkawis ingkang gaib napa mboten gaib? Gaib. Kejadian-kejadian yang akan datang, kejadian-kejadian di masa mendatang. Kiamat niku kapan he Muhammad? Kala Kanjeng Nabi ngendika, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili. Sing ditakoni iki ora luwih ngerti tinimbang sing takon. Wonten akhir hadis dipun sebataken bilih piyantun kakung sing rasukanipun sarwa pethak, rikmanipun ireng geteng, nggih, ingkang rapi necis kala wau dipun sebataken Nabi, innahu Jibril atakum yu'allimukum amradinakum. Yakti dheweke iku malaikat Jibril sing memba-memba mancala putra mancala putri teka mrene ngajari agama marang sira kabeh. Dadi wong lanang niku wau Jibril sing memba taken dumateng Nabi Muhammad. Muhammad malaikat. Dina kiamat iku kapan? Kanjeng Nabi le mangsuli sing ditakoni ora luwih ngerti tinimbang sing takon. Kula aturi panggalih kanthi saestu hadis menika hadis sahih kondang misuwur jayeng bawana dipun sebat kanthi hadis Jibril. Nggih. Malaikat Jibril niku malaikat ingkang paling minulya, makhluk langit ingkang paling mulya, ingkang paling inggil derajatipun. Suwiwine malaikat Jibril cacahe 600. Kaum Lut, jagate kaum Lut niku dicuthik nggih dening malaikat Jibril nganggo suwiwi setunggal digawa mabur ning langit terus ditumplak. Nanti kula matur kedatosanipun kanthi secara jangkep wonten pengaosan judulipun Misteri Laut Mati wonten Masjid Jatisari Semarang sederengipun Ramadan riyin. Nggih. Malaikat ingkang paling ditresnani dening Allah Subhanahu wa taala mboten mangertosi perkara gaib malaikat Jibril niku. Lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula aturaken pinangka panutaning umat mustikaning jagat, ratuning para nabi lan rasul, khatamul anbiya'i wal mursalin, niku ugi mboten mangertosi perkara ingkang gaib. Mboten wonten sawiji manungsa, mboten wonten sawiji jin, mboten wonten sawiji malaikat ingkang mangertosi perkara gaib kejawi namung Allah. Niki dalil saking hadis. Dadi nek awake dhewe pinangka umat Islam mpun midhangetaken hadis, midhangetaken ayatipun pundi? Niki ayatipun kula waosaken. Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Kul Muhammad sira dawuh marang para manungsa kabeh. La ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah." Ora ana sawiji makhluk ana langit, ora ana sawiji makhluk ana saklumahing jagat sakurepe langit sing mangerteni barang gaib illallah kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Niki kitab Al-Qur'an, kitab suci umat Islam. Sing wau dawuh pangendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menungso paling minulya, malaikat paling minulya mboten mangertosi barang gaib. Amna saking menika nek awake dukun. Nah wa ta'ala. Dukun niku nek ngapusi pinter. Mila para ulama nyebut dukun niku dajjal, nggih, tukang ngapusi. Wong kala wingi wonten kedadosan manungsa setunggal nitih sepeda motor ilang ical wonten lembah Cadas Pangeran. Montore keri. Nggih rumangsane digondol demit. Terus para dukun niku jare mengadakan ritual nyeluk nyawane wong sing mati. Jenenge sapa?
kula dede, sampean ilang ning cadas pangeran ndak wingi. Nggih, lah kok mati ya kene. Kula niki digondol dening siluman. Kok jenengan iki urip? Lah pancen aku ki urip kok. Kok beritane mati? Sing beritake sapa? Para dukun. Jare jenengan digondol siluman ular kuning. Wong aku dolan ning gone bojoku enom kok. Dolan tenggene bojone enom ten Cirebon. Terus dukune pripun? Isin apa mboten? Isin mboten dukune. Dukun niku mboten duwe isin. Naudzubillahi min dzalik. Senadyan pendamelanipun tukang ngapusi. Dukun niku ngapusi. Nek enten dukun sing teko mriki panjenengan nang bethek pun niki kula kasar-kasaran mawon. Sempak kula rupane apa? Naudzubillahi min mboten ngerti niku, Pak. Unyeng-unyeng kula pira ta mriki? Unyeng-unyenge kula. 2 apa 3 apa 1? Apa ora ndek unyeng-unyeng? Nggih. Mboten wonten sawiji manungsa ingkang mangertosi barang gaib karena masa depan itu seperti kumpulan tempe. Tidak ada yang tahu. Masa depan seperti kumpulan tempe, tidak ada yang tahu. Ananging kula panjenengan sedaya pinangka pendherekipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi kepengin dipun lebetaken wonten golonganipun tiang-tiang ingkang takwa gaib. Perkara gaib kados pundi ingkang kedah dipun imani, ingkang kedah dipun yakini? Inggih punika perkara gaib ingkang dipun ngendikake dening Allah, dipun kabarake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak liyane niku sumingkir kabeh. Sak liyane niku perkara-perkara gaib liyane sing mboten disebut wonten Al-Qur'an, mboten disebut wonten hadis niku mboten parang dipun pitadosi, dibuak kabeh. Ngoten niku. Menawi kula panjenengan sedaya kepengin dados golonganipun tiang-tiang ingkang takwa. Sebab manungsa niki dipun perang dados 3 perangan. Setunggal sing boten mitadosi perkara-perkara gaib. Babar blas boten percaya kalih kegaiban. Gaib yo ora enek zaman era milenial tahun 2022. Nggih to. Zamane wonten napa nggih? Internet. Zamane wonten kacamata Facebook niku jenenge napa niku? Meta nggih. Awake dhewe iso nonton Ka'bah niku kaya nonton langsung gara-gara nggih kacamata. Kok ijik percaya gaib. Nah, niki kelompok sesat sing boten percaya marang perkara gaib. Kelompok sesat, kaum rasionalis ning janjane boten kalebu nalar. Nggih. Kepingine kabeh diukur dengan akal. Ning janjane pemikiran mereka tidak sesuai dengan akal sehat. Perangan manungsa ingkang angka kalih mitadosi perkara gaib ning kebablasan. Nggih. Saking kalanganipun ahlul klenik wal ngapusi. Tiang-tiang ingkang napa-napa niku cerita klenik, khurafat, takhayul, kebablasan. Mongko perkara gaib sing dipercayani ingkang dipun pitadosi dening dheweke niku mboten wonten dalilipun. Tuladanipun napa? Klenik, mboten wonten dalilipun. Kapercayaan apa melih? Orang yang mempercayai perkara gaib tapi ekstrim, mboten wonten dalilipun. Kuatah lho, entek amek kurang golek. Anak mbarep nek rabi entuk anak nomor 3 napa mboten? Nek kapitadosan klenik wonten Sukorejo niki enten napa mawon, Pak? Wonten ingkang saged nyaosi contoh. Menikah di bulan Suro niku wong sak Pulau Jawa kabeh gadah ini. Sing khususan mriki enten mboten? Khususan Sukorejo. Nek krungu kambil nyeblok wayang bengi aja tok ceraki gitu. Nek diceraki ku malah dadi glundung pringis pamane. Napa malih? Kapitadosan klenik ingkang boten wonten dalil lan sandaranipun. Wong mati iso urip melih, medeni, mripeni, mboten enten, Pak. Memedi. Kula ngantek tuweke sementen iki dereng nate dipripeni wong mati.
Nggih. Dereng nate. Alhamdulillah. Tur nggih mboten njaluk kula. Tuladha sanesipun ibu-ibu ingkang lembe bobot nggih, ponang jabang bayi niku nek mboten diselameti, nek mboten dicepaki senjata 1000, mengke ponang jabang bayi kalau saged dadi pangane Bathara Kala, keguguran ngoten niku. Ning kula ngaturaken uqtulul hayyat, patenono ula dawuhipun Nabi. Waqtulu dzattafyataini wal abtar. Patenono dzattafyatain lan al abtar. Dzattafyatain iku satunggalipun sawer ula ingkang gadhahi garis loro wonten gegeripun. Ula yang ula. Jadi bahasa ngapak ula. Ula nggih. Ula sing wonten garise ten geger. Niku kudu ndang dipateni. Ingkang kalih al abtar ula ingkang buntutipun bujel. Pirsa bujel? Wa ma adraka mal bujel? Tahukah kalian apa itu? Bujel. Bujel niku nggih buntung, ula buntute buntung. Nggih. Nabi ngendika patenono kuwi kewan cacah loro iku. Fa innahuma yakti ula cacah loro iku mau yaktatafanil basara. Iku njalari mripate manungsa dadi wuta wa yastasqitanil habla lan jalari ponang jabang bayi sing dikandhut dening ibu niku saged tumekan mati mboten krana disembur ananging krana al-ain pandangan mata jahat saking ula cacah loro niku. Dadi ibu-ibu ingkang bujel utawa wonten ampun ngoten Pak, mengke bayine panjenengan saged mati. Bapak-bapak semanten ugi nek panjenengan pelorok-pelorokan kalih si ula kala wau saged napa wau? Saged buta kedua matanya. Dan ini adalah penyebab gaib, nggih, pandangan mata jahat. Mila al-ain pandangan mata jahat niku saged asale saking menungso, saged asale saking kewan, ning kewan-kewan khusus. Nggih menika zat tafyatain lan al-abtar. Saged ugi pandangan mata jahat asale saking jin lan setan. Nah nek niki mboten klenik, niki sanes khurafat. Niki keimanan kula panjenengan sedaya pinangka umat Islam dumateng dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Perangan menungso sing angka kalih meyakini hal gaib tapi ekstrim. Sing nomor 1 wau mboten pitados, mboten percaya dumateng barang gaib. Ingkang angka 3 menika ingkang sae. Sinten niku? Ahli sunnati pun Nabi sallallahu